Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih channel Mbak Putri. Halo guys. Kalau Anjay. kali ini kita iring-iring manten guys. Iring-iring manten. Nanti Mbak Ning desane Mbah Kliwon. Iya, Ju. Mbak Kliwon asli kono. Iya. Gembungan. Tapi iki gak gembungane, losoke. Iki nggon alase ngono lho. Tak syuting Iya. wong ya. Iya. Iki jadi antri, dalane soalnya elek banget. Oh, dalane koyo ngene lho Bos iki. Nemen guys, ini kene wong kene iki demo iki lho. Jaluk geragal. Antara nemuan. Dek ini wong kene iki ngene iki guys, jaluk demo, banget demo wong tuwung. Cah nom-noman yo Demo karo ning sapa, Mbak? Demo ning sapa? demo ning kok mandor dalan guys. Mergo dalane rusak ditoni molen dan ora didandani. Malah bosok. Bosoke nemen. Iki lho, ngene iki dijaluk. Pokoke sing bolong-bolong ngono kuwi dijalukno geragal. Main jaluk pertanggungjawaban ngono kuwi lho. Tak kira cahyo muncar. Mana cahyo muncar? Iku cahyo muncar iki. Iya. Dadi mau kira cahyo muncar apa? Nah lho BC. Yo ora ngarah kok kene mau. Menawa. Genah New Sewa Andika Ansori ngono no. Gene sapa wi? Ansori. Wong Getasan. Kira rame, guys. Tapi salahnya sudah bedel gitu. Iki pas aku mau kowe ngerti gak guys? Aku apen njeluk sarapan. Wis terus diomongi Mas Cici lho. Wis budal muni ngono. Asline sing sekarang iki piye? Ojo ngorong ngono lho, guys. Ya umume wong ngene-ngene sarapan sih. Lah ning kono yo kaliran. Kene bakul, Mbak. Gak enak. Kali yo gak enak kan mau jarine pakmu lho di sono. Omahe yo sithik. Lumpang. Aku lagi iki deh ning Lumpang, guys. Aku yo lagi pertama. Wes guys, nanti dilanjut lagi ya. Oke, wes dalane elek, gremet. Iki nderil iring-iring manten. Nyiring tenan iki. Tuh. Iki bawa 2 elf. Tak cerok Mbah Trok. Piye? Ketip-ketip ngono. Gak lagi. Batronyel. Ya Allah. Yo. Ini menyuarakan hati rakyat itu gak tahu FYP yo. Iya. Masalah suaramu kebanteran wae nyocot Apa ae gini ngomong lonta-lonte ngono. Astagfirullah, Put. Macam koyo ngono Put kelakuanmu, Put. Iya, cara mono enek petinju wedok no. Loh, panik. Enggak, aku wonge lurus-lurus ae, Mbak. Nek aku nu panik. Gak tinjon-tinjonan, Mbak. Soalnya awakku kan gede. Lah wae ngono ditewu. Apa? Lah bang urung tinju sampe ndang niku. Oh. Seges yo, ngene iki lho. Ngocat macet. Ora iso. Ya lecep ya. Lecep kuatret. Karo nggo apa? Jane ning truk. Dadi nek sing nggo ning pentra kocar katir. Ini nyek memang ini kamu Lecep apa ruang ayu iki gambare ayu. Ya Allah, kok Pak. kamu kasih nyeteri. Parongan. Yes, jadi jalan itu masuk jalannya yojek ngene iki. Jalan menuju desa Mbah Kliwon guys. Wah, aku lagi roh di Mbah Kliwon asli gini iki aku lagi Tapi roh. kan tahu lewat ini. Aku mau jak no. Mau jak, kowe sing ngajak montore berebut-berebut. Bener kan? Tapi kayak urung duduk ngene ya. Masa dia lewat. Bagalah. Ayo Jalan. remuk guys. Saiki yo padha ya. Remuk luwih nemen iki mas aku.
Walah gak iso ki Mbak nyoteng nek dogrek-dogrek ngene iki mumet sing delok Mbak. Yo. Iya. Lah dalane kok ngene lho. Terang iki guys dalane. Metu sing kene yo. Iya, iki uga wonge sing dogrek-dogrek. Dalane sing dogrek-dogrek. Sing mumet iki sing anu. Sing apa? Sing mumet ya sing delok. Delok sing mumet. Kowe marahi wong-wong salah dalan iki kok. Ora lah. Boh guys, aku manut Putri. Aku ki Nek dhisik kuwi metune kene iki terus, guys. seneni wong boyak iku. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Oh, enak sing melok kene, guys. Wis melok kene. Sopo? Wah, bos apa? Kita anggere kesasar yo manut Putri iki mau. Lu enak guys. Sopo kae? Pri. Ya aku ora. Iya, pri. Ora. Ora iki mbok sapa aku gak roh, guys. Iki yo ragu-ragu nanti balapan nek ragu-ragu. Amit, Mbak. Monggo, Mbak. Warna baik sana, guys. Ini udah sampai SDN 2 Gembiungan. Gembiungan. Iki bangun apa ya, guys? Tolong sing rumah sini aku kasih tahu ini bangun apa. Kok besar banget. Pasar apa piye ya, Dek ya? Bangun apa, Mas? Operasi Operasi. merah putih. Operasi merah putih. Merah putih apa? Operasi sing Operasi ki bangun iki. oh. Tapi kok mau jelek ini yo? Kan setiap desa Nek. Yes, guys. Dalane, guys. Dalane yo ya Allahumma. Dadi Yo, iki yo. cek waduh ngono Bro, to. iki lho, delok. Bro, iki. Repot lo tanggone sak indel-indel. Dalane ya Allah. Golek bojo ki anu guys didelok dalane guys. Koyo ngene iki lho. Enek mobil jura iso simpangan iki. Salah dan nyemplung sawah kene lho. Iya iki. Ya Allah, BH rasanya sampai melorot kabeh. Dan iki jek suwe Kalau ju. Benek dang Kok sana bene. Dalane sauprit, ame simpangan ke iso. Iki, pri kan. Tek balik, Lek. Ya. Ya. Ya Allah, guys. Maafan. Walah, kayaknya nek sing nemen Luwih nemen. Tak pateni sih, guys, aku ndak ngatasi tenan. lah, guys, untuk jalan apik, guys. Seneng. Seneng. Yo. Ora tau lewat dalan apik. Yo jane nek dalane apik ngene yo kuwi no. Ya Allah. Sumpah deh. Terima 15 detik ju dalane apik. Iki apa terus diomongi. Arek sinyal kok salah. Loh, dong naduk. Guys, wis enek musiknya, guys. Tapi wis meh teko, guys. Kau cuma ngisi nopo nggak Put? Guys, ki Putri gendong ponakane iki dijalukno sanggo bae. Enek musik. Mangkane omongan ae musike ben ilang, Mbak. Gue sampe nek gedene tapi aku rong rapi. Walah, bae. Payu no. Kayak sapa? Ya kayak aku. Yo ora. Mbak selfie ya? Ora. Iya, iki Mas aku. Sementara ra koyo bagus iki. Nangis ya Put, mau gendong Put.
Kok apa dijalukno sangu ke lho. Wis du. Halo. Kan lubange kadhe makku kae. Lambi biru ke lho. Ke lubange rene ke lho. Iki klambine. Lo madhep rene. Delok, guys. Hitungno, guys. Kok tidak. Lah yo, wingkolo sing anu yo pake karo mboke. Jawa duit lho. Jawa. Lo. Senengan bagus wi, rong dino gak kerja wingko. Delok cerik. Dilindes truk ning gurine. Ayo. Iki persiapan masuk guys, mau masuk guys. Golek apa? Wong gendheyak ya wis sampe bayaran neh. Lah aku kerja, Bos. Ya. Lah kene kan gak tau nganu, gak tau sarapan ora. Kalau guys nek Mbah Kliwon bareng guys. Tekan omah. Kudu gede. Kayak so lewat Mas. Dek. Ayo. Ayun. Duh iki dah pesen sik tak syuting kok. Mbak Pian jaluk jajan sosis sik, guys. Bayarin ya. Tak biarin. Bayarin. Kan lucu sing kono lho. Kurang enek sing digoreng kuwi cek beku, cek beku. Kayak antri. Halo. Lady Lady. Ya Allah, ya Rabbi. Ya Allah, lindungi mak lo. Jangan ngorong wae. Bayaran, guys. Untung ambil. Pundi? Mau beli kuncengan. Ya. Mau. Rasa. Oh, yuk rasa. Kalau guys adek emak gue. No? Nanti, Nan. Kak. Nan. Hai, Nan. Ayo juga untuk panggonku. Cek suwi ya? Nah, guys nuruti. Nuruti apa? Nuruti wong edan. Cangkem. Nyoteng aku golek duit to. Aku jalu di Mesti nek gak umanggon, Mbak. Iya, Mbak. Soalnya ngono kuwi. Iki lho bos genge, guys. Linga-lingu. Mbak. Ayo, Mbak. Ayo. Golek apa le? Nuruti apa? Batik. Nuruti apa? Ca? Kem. Musik ya. Ruame guys, iki nek kono ijek enek, guys.
Halo guys, mantan nih guys. Kayak ya temu. Sampai jagoan dhisik guys. Nek jagoan ini kan enggak kebenet kan? Iya. Oh. Aku kirene yo lagi pisan iki guys. Gak dhewe iki aku karo Mbak Piyai gak roh guys. Iki ning kok maksud iki ning empere sapa ki gak roh. Kalau guys, mantannya guys, orang ketok guys. Yoi, cantik yo. Kira-kira mantan gitu. Kalau guys Mbak Ulan. Jagoan iki. Mangklingi. Loh. Kok ngeyel ae? Aja ning kene Mas kok nek ngetero wedap. Walah guys bayek yo. Kudu silete yo kudu kedut-kedut ki lho. Afnane janoke. Wis kudu joget ae. Kalau guys Afna nih wes kawah-kawah kalau kudu joget kita mau nangis. Amin. Angkatan darat kudu iso lari, angkatan laut kudu iso renang, angkatan udara kudu iso mikir ya. Amin. Semoga tercapai. Amin. Tinggi